Wilujeng dalu Mas Yudo. Wilujeng dalu Pak Eko. Wah, pripun kabare? Alhamdulillah sehat walafiat. Ah, nggih sing wong niku pinaringan sehat nggih Mas. Sehat walafiat saged sowan wonten ing desa Njabon. Njabon kanthi keadaan sehat walafiat. Amin. Wah, duh. Luar biasa niki. Nggih, panjenengan Sewanteng daleme Bapak Kepala Desa terpilih. Ah, nggih. Bapak Basri Mustafa SH. Sarjana hukum. Padha kalih kula SH. Loh, S1 panjenengan sarjana hukum? Mboten. Apa niku? Susah hidup. Iya. Apane adem-adem niki tangine angel. Baru bangsa aku kok. Kula seneng kali panjenengan niku pripun? Dijak cara nom-noman jenengan iso ngikuti. Saged kula Mengko menguasai. kasepuhan panjenengan pancen yo panggonane. Lah. Nembang yo becik ya to. Saestu Pak Eko. Joget yo panggonane. Nggih. Waduh. Ning sayange enten. Sayange napa? Kula niki kok durung roh garwane jenengan niku sing endi to garwane jenengan? Sinten? Panjenengan niku bojone. Sampeyan ora tau tenggen kula, dolan tenggen kula. Mboten teng griya. Lho ngono. Lah ngerti. Niko sinten niko? Sinten? Niki pesenane Pak Wandi. Oh. Ken gawakne dagelan sing menungso rai naga. Supaya mboten udan terang. Lah niki kan betakne dagelan sing rupane kaya cok bakal niki. Iya. Muni omong to 750 tok meneng ae kaya. Usul-usul apa kono lho. Dagelan kaya cok bakal ben nyantet kuwi. Ana lho. Panjenengan kagungan asma lengkap sinten Mas? Mas Nggih. apa Pak nggih kula ngaturi. Anu Kong. kong nome kaya ngene kaya. Kan sik Kae lho didangu karo Pak Eko. wonten dawuh Pak Eko. Asma lengkap sinten? Kula paring asma Cak Mondol. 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 Mosok dagelan kenalan anggur mondol ngono Pak yo nggih pantes to Pak Eko. Yo padane Mas Yudo nika. Ora enek senine blas, paling tidak sowan tenggene Pak Wandi, Pak Basri Mustafa, panjenengane piyayi hebat. Terus jalukmu kon piye kenalan piye? Contoh ya Mas, padane kula. Contonen kaya aku paling tidak nganggo selawatan, paling iya. tidak. Oh iki lho rungokno ki. Nami kula Yuda ngawi kula sowan teng mriki nderek ndedonga mugi sedaya para pamirsa tak dongakne sedaya panjang yuswa tak dongakne sedaya panjang yuswa ya Rasulullah salamun alaihi ya Rabbi azan Ndak mbir ngono. bir ngono basa ndi Ayo. sing apik nona noneno Nona nene. alah jenengmu Jeneng lho ya. no Lah jere kon manut contohmu lho kok. sapa kok Nami kula niki Iya. Cak Mondol asli. Apik. Awakku guru ya kurang gizi. Oh, kurang ngaku. Nek aku nesu bojoku wedi Iya. dicanda dirangkul terus dimiki. Astagfirullahaladzim Gusti. Ya Allah. Gerange sakmene jek emik kowe kuwi. Tuwek sakmene jek emik. Ya nek cilik ngemik suarane cicicit sak kowe ora jrot. Wong kok iso. Kuwi mesti tak anu tambah solo terus lho iki. Apa? Salah tompo. Iya salah to. Kok tampah solo. Salah tompo tampah solo. Sodok delosar iku.
Piye maksudmu piye? Iki mesti salah tombo terus. Salah tompo Maksudku dicandak dirangkul dimiki ora dimiki wak jerot-jerot ya ora. Ora dimiki susu. Ora, Lah dimiki apa? Dimiki banyu putih lho. Oh, alah tak kira susu. Susu ning motor apik kok. Hus. Kowe iki seneni Pak Dokter kowe kok. Susu 4 sehat 5 sempurna baik kanggo moto ning moto apik. Ora apik. Apik. Ora apik. Lah susu apike ning ndi? Ning dodon. Susu ning motor lak mlaku ya karo dilati. Wong isan ngono kuwi. Sing apik aja gawe susu. kenalan. Salahku ning kok ndi? Awakmu O tibane ya O, aku awale I entek ya I lho. Tapi kata-katamu ya horor nggih to. Ora kena dienggo contoh, ora kena nggo patuladan, ganti liyane aja sing enek susune. Ora mesti ngono ora iso. Ucah rupane kaya truwelu. Ya jan, nadane sinten Mas Yuda? Jangan contoh niku ora roh nadane. Nadane. Sing apik. Yo yo. Ucah Nami asline cak mondol wae. Aku iki anake wong ra duwe. Ngaku meneh. ngaku. Kancaku nuntun montor, aku mung nuntun cempe. Iya. Kancaku mangan endhog, aku mangan ndogku dhewe. Mandal, ya ampun. Lek Bocah ganteng anak wong gendeng. Iso mangan ndokku dhewe lho. Lho, aku kan anak wong dhewe. Kancaku mangan ndok, aku mangan ndok pitikku dhewe. Aku nek Ndok cepet pitikku dhewe. Ngono. aku nek cepet-cepet drimpet. Wong ora cengengesan. Ning aku yakin kok Mas. Pripun? Mas Mondol iki nuwun sewu ya. Napa? Pancen yo cara anune antik priyayine. Antik. Oh. Wong niki kalih Bupati Malang ajeng dituku kok. Lho, ndagel teng riko. Mboten. Lho, nari kok. Mboten. Lah napa? Raine nggih citakan topeng. Rai kok nggo cicak topeng. Iki Pak Eko ki leh ngendika ki halus. Ning asline gak penak dirungokne. Lah kok gak penak? Maksude? Lah kok modele kaya ngono lho. Lho, maksudku ki antik panjenengan ki. Antik lho. Heeh. Wonge antik padane. Lah paling tidak nuwun sewu lho Pak Eko Pripun? ditimbali Pak Suwandi, Pak Basri Mustofa. Paling tidak ya wonten apa nika unen-unen arbaatun lil ahli janah wonten 4 cirine wong sing mlebu swarga. Oh, ngoten nggih, Mas. Wajun malihun, siji wajah sing selalu tersenyum. Lisanun fasihun, hati-hati nek ngomong. Lisan. Kolbu takiyun, jaga atine lan sak piturute. Lah kowe ditimbali kok jabrut ora ndang mesem ketok ajur-ajar apik ngono. Lah wong kok iso kon ajur. Lah tegese iki senyum dengan siapa saja Ah. rai iso mlumpuk kaya. Lah nek raiku mecer-mecer yo totoli pitik kok. Oh, Totoli tolong pitik, panjenengan totoli Mas. pitik. Kaya pincuk dong nglumpuk. Nggih. Wong wajah kok aneh lho, tapi masuk kados ngaten. Oh iya. Pak Wandi tresno. Enek petingane ngoten apa? Niki wau pun SMS kula. Pripun? Kanca sampean sinten? Mondol, Pak, saking Ngawi. Hmm. Kula remen sanget lho. Kula badhe sukani hadiah. Wedan. Badhe ditumbasne blangkon. Matur suwun Alhamdulillah. Pak Mustofa. Sampean ukurane pinten? Kula blangkon kula 58 plus. Kula 58. Awakmu piro, Ndal? Kula 54 e. Ah, deme ra guru-guru panggak kok nyopot. Monggo Bapak Ibu ingkang ngersakaken pentil melon monggo. Sirah kok iso. Astagfirullahaladzim ya Allah Gusti nyuwun ngapura Pak Eko. Napa Mas Dito? Kejadian aneh luar biasa niki. Napa niku? Ya Allah. Sirah kok muni kaya kenong. Lah sirah kowe gak muni lho. Oh iya. Buat menjajal. Ya Allah. Kok apik ya? Iya. Kaya kan. Kaya. Deduk asale saka tela. Iya. Ndasku remuk nggo bayaran pira. Alah. Sing arep bayar iku kowe iki lho sapa? Bayarane rong cetha ndase remuk sik. Silaturahmi ngraketne seduluran sowan nggone Pak Basri. Kepala desa terpilih desa kene awake dhewe nderek ndongake. Paling kok, tidak apa yang harus kita sampaikan. sing disampaikan apa iki tasakuran. Nyukurne sapa? Nyukurne kowe iki lho. Tasakuran kok nyukurne sapa? Ya tasakuran Pak Basri Mustofa iki. Bersyukur. Kula nderek bersyukur anggenipun Pak Mustofa Bisri terpilihnya menjadi
kepala desel Lambemu kok iso suwek pisan ning Pak Basri Mustofa. Basri Mustofa kok mbok wolak-walik iki lho. Lah karep alik pira wen lho kok. Pak Basri Mustofa. Pak Basri Mustofa terpilihnya menjadi kepala desel. Kepala desa, kok kepala desel piye to? Lah iya kepala desa ki ya duwe desel. Pak Lurah ngono lho. Lah iya Pak Lumprah. Lurah kok lumrah. Lah iya wis lumprah nek dadi lurah lho. Nah, selama 2 periode. 2 periode. Bidongane muga-muga desane ayem tentrem, aman, manggih kawilujengan, katentreman lan kabahagiaan. Kula percaya Pak Eko. Pripun Mas? Nek desa Jabon niku pilkades masyarakatnya sudah dewasa dalam berpolitik. SDM wis dhuwur. SDM-nya sudah maju Ya. karena napa mriku ternyata walaupun pilkades pun dimawon aman dan terkendali. Amin. Beda kali daerah nggen kula, Pak. Mbah, ngawi? Desa nggen kula niku pilkades paling gawat. Gawate lu ngendi lho. Wong nggonku ya, Hmm. daerah nggonku pilkades lho. Wong lanang metu bengi nguyuh dicekeli nguyuh. Wah, berarti ngoten kuwi piye to iki? Gawat daerah nggonku. Pilkades winginane wong lanang metu nguyuh dicekeli. Wong lanang nek metu bengi nguyuh Dicekeli. dicekeli. Lho, sing nyekeli Hansip. Hansip sapa ora? Lho, masyarakat. Ora. Lah terus sapa nyekeli? Ora dicekeli ya njlembrek kabeh kok goblok. Oh, maksudnya dicekeli dhewe. Aman pemilihannya aman nggen kula. Daerah nggonku apa? Bebas. Bebas apa? Lho wong wedok metu nguyuh lho diumbar. Dia kurang ajar iki. Wong wedok metu nguyuh diumbar maksudnya piye? Lah masa wong wedok nguyuh lah nyekeli yo piye? Biasa usane kok. Omongan Jare biyen model Lu ngajak serikalan. biyen model magang lurah kan Mas. napa? Iki biyen magang kepala desamu ya. Napa sakit tuh nyalon RT maratuwane mah milih ae. Wong ndapane kepala desa RT bojone mah milih. Lah aku pancen ra loron karo maratuaku lho. Lah sebabe apa wong karo maratuwa ki sing akrab sing rukun. Ora iso karepku ya pengen akrab pengen rukun. Lah kok iso Sing marah geger? ya maratuaku. Lah sebabe? Lah ngajak saingan lho. Saingan masalah apa, Mas? Aku ternak lho. Kowe usaha. Loh, aku sik to. usaha ternak. Sik, lek ternak saingan ki ora apa-apa. Ora apa-apa, yang penting bersaing secara sehat. sehat. Kudune bersaing secara sehat. Lah maratuwamu kok gak sehat? Ora watuke bendina lho. Tegese bersaingnya ora sehat. Ora sehat. Kowe usaha. Usaha. Apa? Aku usaha ternak pitik. Hmm. Lho hebat no. Hebat sakjane. Maratuaku ngajak saingan. Ora trimo. Ternak apa? Ternak garangan. Bangkrut aku akhirnya. Pitikmu? Pitikku pangani garangan maratuwa. Lah akhire kowe. Aku akhirnya ya wis ora kentekan akal to, tetep saingan terus. Kowe ternak apa? Aku ternak apa kuwi? Apa? Aku ternak kirik no. Ternak asu ora mung kirik. Ternak asu Ternak gede-gede asu ya. gede-gede. Lah terus? Maratuwaku gede bangkrut. Lah sebab Garangan itu pangan asuku. lho akhirnya gak loroan karo kowe ya. Gak loroan. Lah tapi kan anake jek melok kowe. Ya melok aku tapi pangkat tetep saingan. Lah kok iso? Saingan terus lho. Lah kok Anak tunggalku kan ming anu kuwi bojoku tok. heeh. Aku wis dikai lemah karo maratuwaku. Heeh. Aku manggon ning kene terus diwi wates. Lah wates Sing lor kuwi lemahmu. Lemahku. Sing kidul lemahe maratuwa. lemahe maratuwa. Terus nggon galengan Nggon galengane wates tak tanduri gedang. Heeh. Perjanjiane. Heeh. Gedang kuwi nek mangklung ngalor kuwi dadi hakku. Heeh. Nek mangklung Idul idul dadi hak maratuwa. Ya apik termasuk niki Nggih. nggih kesepakatan. Lah lalah kuwi. Woh, Gedange. mangklung ngalor. Hakmu Dadi berarti hakku. hakmu ndol. Nah, tak tili jam 4 sore ke. Heeh. Jelas mangklung ngalor. Heeh. Lah kok bar magrib iki iso malah mangklung idul lho. Lah kok iso? Lah diongkek maratuwa. Lah kowe ya aja trima to, Ndol. Aku sik pertamanya tak mbarne ae. Biar bene lah Wes, ngono. maratuwa Akhire bar ngisak tak ongkek neh. Tak Malor. ongkek, ngalor neh. Heeh. Wis, aku wis santai-santai dadi Heh. hakku neh. Hakmu iki. neh. Wis, lah kok aku metu Jam anu 09.00. jam 09.00 lho. Heeh. Lah kok wis mangklung idul neh. Nek maratuwamu neh. Diongkek maratuwa neh to. Akhire Akhire wis jam 12 ke tak ongkek ngidul neh. Ngalor. malor. Aku ngidul neh ngalor. Ngalor, Bagian kulor ya lali aku. Bagian kulor. Bagian mular. Oh. Mbok ngalor. Tak ongkek ngalor. Heeh. Ah, lah kok subuh wis
Ngongkek ngidul nah. Ngidul nah. Lah kowe sewengi wae apa? Aku sewengi gak turu mengongkek-ongkekan gedang. Lah saiki gedange. Alhamdulillah gedange saiki bosok. Mula yo